Sing dhuwur, sing dhuwur, sing dhuwur. Hei. Lho, yo ben sakarepe dhewe nyapa to tak kongkonan. amprih luwes ning seni iki amprih. Luwes yo luwes tapi ben sakarepe sampean nyapa ngurusi barang iki. Aku kan yo sebagai penggemar. Sebagai tapi wis ngene iki tokno ae nyapa dadak ngurusi iki. Sewengi ra gegeran. Aku pancen demen ngurusi tentang ora nyepelekne lho. Sing penting aku ki penting. Sampeyan iso nembangi koyo Mbak Lucy ngene iki. Ora iso. Ora iso meneng. Sampeyan ki iso ora? Ndak iso. Lah iya kok kongkonan. Ya meneng kok. Piye Mas Didik mbok diwangi lho aku. Bendina kok ora tau turu omah. Bendina ora tau turu omah. Kok mesti turu njaba? Kok mesti turu njaba? Apa aku kurang enak? Apa aku kurang enak? Lah ngono. Suwi. Jane ya wis enak. Lah ngono lho ora tak. Hop. Hop. Kita. Hop hop. Hei, wong nuturi kok malah cuwentul-centul. Nek kadung penak lho, Pak. Sing salah pahami sampean. Iki ki nuturi mergo. Iki ora nuturi. Iki ceritane aku ngombe terus ngejak LC ngene iki. Beras ora tak pentingan bojo. Aku mendem kok gila to ya aku. Kok sampean malah ngeboti sing kuwi to, Mas? Apa kurang gedhi mah kuwi iki deloken to, Mas? Aku ya gedhi lah, Mas. Hop. Pancen bengi iki kompetisi ASI jadi. Oh, Mas. Menungso iki aja kumalungkung kowe dadi apik. Terus Aja kumalungkung kowe dadi ganteng. nggih. Berbanggalah kowe ganteng dan kamu harus bersyukur bahwasanya di sampingmu enek wong elek. Mergo kowe iso ganteng mergo sampingmu enek wong elek. Apa? Jajal kowe lek endingmu sing luwih ganteng, kowe rupamu ketok elek. Ana ning ganteng mergo ana Mergo sing elek. Nek sing ganteng luwih ganteng Kowe ketok elek. Loh. Kowe ketok sugih mergo sandingmu wong ora duwe. Jajal kowe sandingku jajal to wong sing luwih sugih. Kowe ketok melarat. Sik, lek ngono aku tak takok. Wong ganteng karo wong elek sampean pilih ndi? Elek. Loh, ya wong bagus no. Loh, wong bagus ki besok tuwek dadine elek. Lek wong elek. Konsisten pagah elek. Oh iya. Wong lanang ngono kuwi. Wong wedok ya kaya ngono. Napa? Wong ki aja golek sing ayu, golek sing elek. Sebabe. Mergo wong ayu ki besok bakal elek, wong elek bakal besok konsisten tetap elek. Dan kamu harus tahu, wong ayu ki besok perubahan secara fisik itu sudah kelihatan, Pak. Contone. Sing enom maune ki umur 20 tahun, umur 20 tahun. Pipine sik nduring sajuring. Nyiset kabeh. Nyingset kabeh. Somben nek umure swidak 5 wis diledek pipine, Pak. Nggih napa mboten? Nggih. Somben ngono kuwi. Kuwi lho. Rambut wis ngemak bakung. Ya ora. Ngomongmu pipi ndledek sing delok sepuh ki lho. Weh, ngenyak aku duk-duk. Ngene lho ndledek kabeh. Iki ndledek tapi lak nun sewu. Iya. Ndledek tapi lak loro. Ini beliaunya 65 loh. 65 ya suami. Lho delok 65 kaya ngono. Iki mbiyen cantik. Lah iya. Saiki delok. Pipine iki. Piye, Mas? Wis ketok wis jebemben. Melorot. Mergo kabeh salah nduning badan. Termakan usia. Dadi aja jenengan aja ngepeh nih Pak Eko. Kuwi sik pipi, Pak. Jajal aku saiki tak takok karo sampean. Sik tok kuwi sik pipi. Lek sampean mek golek uang. Wah. Nyapa kok dadak milih wong ayu? Jajal. Napa? Lek sampean golek wong elek pokoke anu konsisten. Nyapa kok sampean nalika nikah nalika rabi kok golek wong ayu jajal. Apa ora bojoku sampean? Wong bojoku ya elek. Lah elek kok gelem awakmu? Gelem wong sing gelem karo aku mek kuwi tok. Wong liyane harus gelem. Jenengane ora ngerti. Bojone Mas Kluthuk ki luwangsing, Mas. Wong elek iso didandani ayu, ning nek wong ayu ora gelem didandani elek. Ki rungokno wedok iki. Oh, ku lho, Pak. Rungokno. Loh, aku wong lanang kok kon rungokke. Ya sing wedok-wedok kuwi. Wong iki jaman saiki Pak Eko nun sewu. Pripun? Wong ki ora enek elek, mergo samubara ki nggih dhuwit. Wong elek kaya ngopo? Lek diragati dadi ayu Pak Eko. Bojoku contone Pak Eko. Contone lah iya. Bojoki biyen elek Pak Eko. Terus? Kulite ireng. Ya. Saiki operasi plastik. Operasi plastik ndek metu dadi ciduk. Operasi plastik iki kulite diklongkop, digeret. Diklongkop, digeret. Nah, dek wingi ngriki pengriputan wajah. Pengriputan wajah. Lambe ki ketok kisut, Pak. Langsung tak operasi plastik, geret, tarik benang. Oh iya. Saiki cangkeme malah ombo iku. Tarik benang iki tegese kulite ditarik munggah. Kulite tarik munggah Pak Eko. Bojoki nun sewu. Bojoki kulite kisut to. Begitu tak
jak ning gone operasi tarik benang. Oh. Kene dibeset, Nggon bathuk. bathuk ki beset, Kulite geret. kulite geret set, Set. malah siset. Edan. Bertahan berapa tahun? Bertahan 6 bulan. Wah, 1 bulan sekali tarik benang. Masya Allah. Tarik kulit. Akhirnya mas. Begitu setahun, lah kok udule pindah ning Bandung kok. Ketarik. Tarik. Wah, nek awakmu aja Lah kok melu-melu lho. Selekane lagi gini. Awakmu aja melu-melu. Bahaya. Jadi lambene sik malah koyo duyul. Pangapunten Mas Eko. Nggih. Budina niku lak piyaine blob. Loh, Budina niku wong blob sak sok bos. Priyane iki ndatek dayani. Ora ndayani. Tapi nun sewu. Budina ya. Ndi? Iya. Neng di. Piyaine lho neng di. Ya kemeruh kok sampean ki. Budina yang nama niku. Iya. Pun mulih Pak Eko, pun mulih Pak Eko. Yang mana? Pun kondur piantune. Apa WA sampean mau? WA aku. Lho. STIJ UDNDRS. Napa niku? Santai jo udane sik deres mau ya. Iya. Akhirnya sampean balesi. Tak balesi. Pripun? DLK TRG ya. Napa niku? Dilungkas terang. Masya Allah. Ibu balesi lagi. Ibu yang balesi. Pripun Mas? NYN TLG. Apa kuwi? Nyuwun tulung. Weh, akhirnya mbok Tak WA balesi, meneh apa Mas? Oka kuwi. Apa kuwi? Oke ya. Oh, tak kira oka pasangane Yuda. Kelek joloto. Oh iya iya iya. Tak balesi ngono. Dan alhamdulillah sampunipun Ibu Dinayana menika nyuwun syarat, niki pun kula syarati alhamdulillah terang, Pak. Syaratane mau apa Mas Luduk? Iki pun kula nun Mbok lho. cawisi apa? Sesajen apa? Sesajen menika dupa kudu. Nggih. Wong Jawa ki aja ndelok musrike tapi budayane. Nggih nggih nggih. Adat, Mbok- adat. Adat. Oh. Dupa pun kula cepaki. Niki wae nyuwun sewu. Kathok, Pak. Kathok kula kloncan ning genteng, Pak. Edan. Katokmu Mas. Lah wong kuno mbiyen kan pancen ngono Mas. Nggih, biyen ngono kuwi. Terus kalih sapu korek, Pak. Oh. Sapu korek niki kula encepne teng ngarep pager, kula encepi lombok. Oh, Lombok Brambang Bawang. Lombok, brambang, bawang, Tomat. sego, tomat niku sekomplit niku. Oh. Dadi kula cemne terasi niku penting. Nggih, nggih, Dadi nggih. wong Jawa kudu aja ninggalke Jawane, Pak Eko. Nggih nggih Mergo nggih. sing diarani slametan ki selakno barang sing iso dadi Lho nyelametke iya, umat. niki wae alhamdulillah terang, Pak Eko. Dadi wong Jawa aja ninggalke Jawane Jawane. kuwi lho. Sapu kula dekne teng dhuwur, jrek, kathok kula buak. Leng. Dhuwur gendeng. Dhuwur gendeng. Cek. Ar. Akhire kula ora kathokan. Kowe iki omong nek terang kok akhire nggonmu ra kathokan. Malah deres sih. Lah kok ngene. Waduh, Betara Bayu ngene. Mbah Duh, iki Yo ngene lho Mas. Nggih tujune deres. Niki wae nggono udan niku namung grimis. Udan? Ora ndang terang. samar udan ora? Rono. Udan ki suarane piye? Lho, ya bries. Nah, kuwi udan kok tabrakan namanya. Tretok tretok tretok. Alah koyo jaran minggat. Kricik. Kuwi wong nguyuh kuwi. Lah Udan udan suarane apa piye? ana suarane to? Udan ki suarane wah. Kok iso wah. Lah percaya lek pas udan kupingmu tutup ana karo bukan wah. Udane nggon apa identik kepiye udan ki? Adem, Adem to? Adem. Deloken wong sak menimbane. Napa? Nitiki wong adem ki nggone ning ndi? gulu. Kok iso? Kadang-kadang duwe salah ngono kae. Ah, salah. Awak, Keliru. jaket, sikil. Ah, Kaos salah. kaki. Salah. Adem gone ndi? Adem ki nggone ning kelek, Pak. Kok iso? Delon sak menimbane lho, lah. Kakung iki delon, kakung iki. delon. Ora. Lho, Kalau nggone ora lah. mesti lho kae dolan mau enek sing ngene. Aduh. Kadem ki gone ning dok. Iki lho bener lho. Wong aku tak saiki yo ngene lho. Iki elek lambemu iso. Kersanipun gayeng nggih, Mas. Nggih. Menika lak mboten piyambak. Nggih. Gen panggung niki ilang swasana sing ora kepenak, mula niki digawe sing kepenak. Nggih. Acarane apa bos? Loh, Acarane sing genah Jasmas. Mas. Jaring aspirasi masyarakat. mula awake dhewe iki mengedukasikan dan mensosialisasikan ngono lho. Iya. Kepiye ben jaringan masyarakat ini akan semakin dengan paham aspirasi masyarakat njur ditampung karo para pejabat. Ngene lho Mas. Sing tokoh utama iki tetep panjenengane Budinayana. Nah, Sebabnya apa? Penjenengannya menjaring aspirasi masyarakat, apa yang menjadi kemauan dari masyarakat dipinangkani. alhamdulillah. Termasuk wayang iki ya kemauan dari tokoh-tokoh seni sing mapan ana ing Tosaren kene. Mula tepuk tangan kagem Budinayana. Budinayana yang selalu menyerap aspirasi masyarakat. Tapi nek jenengan dadi pemimpin ngoten anggota dewan nggih. Nggih. Pas. Wah iki lho. Anggota dewan DPR RI. Sik kok DPRD. Lho lah nggih Daerah prosesnya mawon. daerah. Oh. Terus mungkin munggah teng DPR DPR RI. RI. Jenengan DPR RI, terus kula
DPRD daerah. Daerah. Awakmu ya DPD. Apa kuwi? Dewan Perwakilan Dagelan. Loh, itu Dewan Perwakilan Daerah. Mboten sah, Dewan Perwakilan Dagelan tatane beda, Mas. Nek nggon DPR RI ngoten tindak peninjauan masyarakat nitih napa, Loh, Mas? peninjauan masyarakat yo gawe inventaris paling ora kendaraan iki pindat kaya Pak Presiden. Wah, pindat itu kendaraan nasional, Mas. Alhamdulillah. Oh, Kula paling nek DPRD daerah biasa, Mas. Hmm. Paling mboten nggih inovagenik ngoten niku. Oh, iya. Sesuai dengan kapasitas mobilitas untuk perjalanan. Awakmu umpama perwakilan dagelan tumakmu apa, Mas? Gendol truk. Kok gandol truk yo nyapa? Ora ndek apa-apa ya, Pak. Dipadake to. Bareng gamelan, bareng gamelan. DPR RI mampir hotel bintang pinten, Mas? Bintang 5. Bintang 5. 7. Weh lho. Bintang 5 Bintang ini 5. sampai bintang 7. Dia nek dure to, Mas. Oh, mboten. Kita ora tau nginep. Bintang 5. Oh, panjenengan aku ning Tegalan. No. DPRD daerah standar, Mas. Apa? Lho no destinasi wisata lokal. Tetap yang digunakan hotel-hotel daerah. Paling mboten bintang 2. Bintang 2. Sampean nginep ning ndi, Mas? Turun ning pom. Nyapa kok turun ning pom? Saduse murah. Dahar napa dahar-dahar? Paling tidak saya dar utawa mangan DPR RI, lho, DPR RI. capcay. Capcay. Lah alah malah memprengen lambemu ah. Gayamu ning omahe. Sego pecel jagane tanggapan tak capcay. DPR RI ya rumangsa. DPR iki bayangan tok. Wong mangan jagane tanggapan. DPRD beda, Pak. Lek kula capcay Puyung hai. puyung he. Capcay puyung hai. Dewan Perwakilan Dagelan. Capcay fuyu kae. Oh. Aku wis puyunge kono capcay. Aku malah loro karone. Apa duwe duit kowe? Turamu tak entekne. Berarti yang Dadi gerak. aku iki ngetut niku loro. Unjukane napa, Pak? Unjukane. Loh. DPR RI unjukane napa? Soda gembira. Masya Allah. Uripmu dhewe Ya, susah ya, ya. sudah gembira. Soda gembira. Waduh, kula anu Mas, simpel. Apa? Teh tarik. Weh, tarik ning dhuwur ngeten. Tarik dhuwur dengkulmu kuwi kok iso. Lho, lek tarik Teh tarik iki teh diwenehi susu kae teh tarik kok teh ditarik. Sing ditarik iki susune. Teh tarik kok iso teh ditarik. Ngombe apa? Soda. Ngombe apa? Teh tarik. Aku Minum Dewan apa? Perwakilan Dagelan ngombe. Nggih nggih, napa Mas? Arak Bali. Nyapa lho kok iso. Iya, oleh ra ngono ya ora jiwek. Pangapunten. Sekali undangan. Alah, undangan iya apa? toh? Undangan untuk non sewu. Penyuluhan Alah, masyarakat. nyuluh kodok senengane iku nyuluh kodok. Reses. Reses. Oh. Tindak sesarengan kalian kenggarwa. Nggih. Asli dari mana istri? Dari Tulungagung dong. Oh, iki. Oh, lokal biasa daerah nggih. Lokal. Kalau istri saya anu, Pak, Indo, Pak. Ah, Indo. Bapak Jawa, Ibu Gibas. Cangkemmu. Jadi bojomu termasuk udus gembel. Ngawur. Bojoku Indo putih ngawur kok. iso. Bojoku Indomaret. Ngawur Nggih, kok. nggih, nggih. Dadi enak, Pak. Non pangapunten. Alah, boleh. Pripun? Open yang untuk pribadi. Tenggriya. Nggih, nggih. Saya ada DPR RI lho, DPR RI. Loh, burung cucak rawa no. Mas. Kelasnya burung intelek. Oh, nggih. Anu, ora Kalau open. saya DPRD daerah simpel, Pak. Apa? Kucing anggura. Kucing anggura. Openmu apa? Tikus celurut. Tak jotos lho kowe. Oh, Pak kuwi gombal tikus oke. Wong kok oleh sembrono. Gombal. Tatane mbok digoleki ngono. Enek tikus celurut kok. Hobi DPR RI napa, Pak? Loh, renang dong. Olahraga favorit. Renang apa? Gaya kata. Hobi DPR RI renang. Oh iya no. Wah, kula simpel, Pak. Olahraga. Wakil rakyat daerah simpel kula. Apa? Takro. Wah, sepak takraw. Nggih. Hebat. Mas, hobi apa, Mas? Remi. Kowe tak tanya lho, kowe jenenge pekat penyakit masyarakat. Enak wong penting ra konangan. Anggon-anggon apa, Mas? Jam? Loh, Lah. jam no. Nggih, nggih. Merek napa, Mas? Paling tidak ya Fossil. Napa? Fossil. Pak, merek jam itu lho pejabat DPR. Fosil. Fosil. Oh. Fosile manusia purba. Fossil naiknya ning gene Rolex. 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 Bedane jambok keyboard. Jambok rolen lho. Jam niku Rolex. Kita ora Pak. tau tuku. Roro tok apa jenengan? Jenengan Rolex kalian Fosil. Fosil. Kulo cukup anu, Pak, merek jam wakil rakyat daerah Seliko, Pak. Sai. Seiko. Saiko lah ya. Lek matamu.
Kowe wis selingkuh aku klewer. Aku iso blank lho. Sampean sebagai perwakilan dagelan Aku jamku RM. Apa kuwi? Duduk di Saltmart. apa Mas? Rumah makan. Wong jam kok rumah makan Dijagani wong iso. stereo. Tapi ada sinergitas. Iya, betul. Ada sinergitas. Iya, iya. Mula kersanipun sekeco. Nggih. Biar ini kelihatan kita itu abdol kebersamaannya. Pak, Janes. Kula goleke Kula golek nih penyanyi, Pak. loh, Apa? perwakilan ibu-ibu dari kaum wanita. Betul. Oh, kono. Kamu perempuan? Oh, nggih no. Niki. Sampean Nggih, nggo Sing penyanyi. bakul jam rolan iki. Oh iya iya iya. Kono. Aduh, doi. Kok jam rolan. Bakul jam rolan jenenge. Jan. Dan bareng sinden ki lumpuk malah kaya nasabah mekar. Ayo teaterake. Indahnya seniman ki yo ngene iki. Iya, iya, iya. Yo. Kene. Iringane Mas, anu Mas. Ya. Kayak itu kan ya. Ayo disepot. Kene, Dok. Disepot, Mas. Ndak pundi cahayu badhe tindak pundi kadingaren tindak bae aku makasi dewean apa ora wedi timbang aku kula purun Wis tak omongi. Ngene iki rugi to lek mudandan ayu. nyapa Lah nyapa lho? Loh, lek mudandan ayu iki ketok lek lampu murep, begitu lampune suram, aku malah kaya bakul sompil. Sik mending to aku, lek sik mending aku wedakan lho, ketok rada mrenyen-mrenyen ayu. Jok niki Mas ora wedakan ketok bagus lah awakmu. Rupane petengan malah kaya nyambik. Nyambek nyokot cekelmu. Ora sudi aku mbok cokot rabi. awakmu mari ra iso bagaimana mendalami sosok wanita. Di Bagaimana? dalamnya wanita itu terdeteksi seperti apa. Bahaya. Ngono lho. Itu kamu yang bisa menganalisa. Nah, Karena kamu wanita sudah- itu tidak harus kita perhatian, tapi diberi satu kasih sayang. Kejutan. Nah, ngono lho. Lek dhek ora kok ngene. Gak kuwi dhek menghina. Loh, menghina lah wong liya. Tapi bojoku selalu saya beri surprise. Apa? Loh, bojoku tak wae kejutan lho ning. Apa Tak kuwi? wae kejutan malah mlebu rumah sakit. Sebabnya, Mas? Pas turu to. Roke tak leboni mercon. Kok waget kok mlebu rumah sakit. Layakno dek iki kon nunggoni aku kon netesi betadin kan aku. Wong tak perban lho. Aku ya megah. Bangsane. Malam Mbak hari Lus, ini tokoh masyarakat Iya. yaitu anggota dewan yang biarpun Nggih, nggih. bagaimana wakil-wakil rakyat malam Leres. hari ini masih on time, Nggih. masih setia. Budina. Budina Yana. Nggih, Budina Yana niku. Bu Firdaus. Bu Firdaus itu ketua DPRD Kota Kediri. Oh, Masya Kuwi juga Allah. saka PAN. Kados ngaten nggih. Iya. Oh ya, ini paling tidak awake dhewe iki mewakili beliau-beliau bagaimana menjadi satu tokoh masyarakat. Nggih. Dewan ki sing penting ada 3 I. Apa? Apa kuwi? Nekani, Nggih. njur ngandani, sing Ngandani. terakhir Bandani. ora. Lha apa? Nekani, ngandani, Ngandani. njur menehi. Nekani ki tegese apa? Nek wis dadi wakil rakyat, enek kegiatan masyarakat, yo harus siap 24 jam itu kudu gelem nekani. Iya. Ngoten lho. Sing keloro ngandani. Ngandani program-program yang harus disiapkan untuk masyarakat itu apa? Kesejahteraan dan kemakmuran dan kesehatan itu yang harus dicakup. Oke. Sing ketelu Menehi. menehi solusi. Piye ben masyarakat kuwi ngerti, piye ben masyarakat kuwi paham, dikasih solusi yang benar, dikasih pemahaman yang benar. Ngoten lho Mas. Dadi kudu ngerti. Wis, ya. Kuwi 3 I. Aku wis percaya lagi percaya. Nyatanya sudah terbukti program dari pemerintah anak-anak sekolah itu makan gratis yang bisa dinamakan BMKG itu. Kuwi apa to kek? Makan gratis loh, BMKG. Oh. BMG. MBG. MBG. Contoh. Iki elek-elok kaya ngene iki. Loh, yayu kok elek gundulmu. Lho, paribasane lho. Iki paling tidak iki ya tokoh kaum wanita. Loh, Iya, iya. iya. Piye mangsamu? Mulane dandanane selalu bertahan dengan kebaya. Wong Enek Jawa. pahlawan wanita sing bertahan dengan kebaya enek sapa jajal? Era Kartini. Mula iki generasine RA Kartini secara public figure tapi kepahlawanan wanita selalu ditamakan. Iya, iya. Ngono lho. Oke. Bojomu wae kebaya ngene iki. Apa kena? Lho, dek wingi Bojone Mas Nunuk sakmono. Kowe ngolek aku. Kok nang kene lho.
Bojone kluthuk dek wingi dhewe kebaya. Oh. Niki lak ibu niku dodol angkringan, Mas. Nggih. Digolekne kain gandum. Ngono lho. Bekasnya ada tepung terigu. Nah, kayak kebaya. Lah kok tulisannya pas teng kene ora dibusek, Pak. Sing Apa? pundi? Kene iki. Lah kok tulisannya berat bersih 5 kg. Akhirnya, oh ya, berarti iki sing sitok lurus tengah iki. Apik kok. Iki permintaan Mas. Nggih, permintaan saking Apa? panitia. Iki mah permintaan panitia minggahi jenengan kangge semlan guyumu, Pun, oke. kanggo kowe. Nggih. Terus Mbak Lucy karo jenengan gelang alit. Oke. Ya, Gelang gelang alit. alit. Gelang alit dibawani yu. Nggih, Terus kok dijengglenge. nek biasane jenggleng lak Nggih. kaping gunung to. Nggih. Ha iki gelang alit wae bawani. Nggih. Jengglengke. Jengglengke. Nggih. Spesial kagem sedaya panitia ugi. Sedaya Iki wis nyapa tok kleru nyetrum iki. Sedaya kami Nah. sros-rolen. Kami serontolen. Oke, aku karen mlebu, salam mlebu nyebut. Nggih, spesial kagem sedaya panitia nek niki ngantuk-ngantuk kat sore wau Nggih, lagi nggih. jenengan. Kalih muatur sembah nuwun penontone tasik Wes. kersa Oh, ngrawuhi nggih, tasik. Pokoknya kula kersa dungane berkahi luar biasa. penonton sedaya ing dalu menika muga-muga sehat, panjang umur, Amin. akeh rezekine pokoknya. Semakin sukses juga untuk Amin. Ibu Dina, Nggih. beserta teman-teman Tim juga, sesnya. tim seksnya. Iya. Niki beliau sing berarti beliau sing ora lali, asale dari masyarakat kembali untuk masyarakat. Masyarakat. Nggih, lho. Mas, Kamu keistimewaan dari Ibu Dinayana. Apa? Nggih. Dekat karo warga masyarakat ki ora mek arepe butuh pilihan. Ngoten Ning nggih. beliaunya selalu apa dekat. Selama 5 tahun menjabat kepemimpinan atau wakil rakyat. Nggih. Walaupun ndak arepe pemilihan, beliaunya selalu menerima aspirasi masyarakat. Ya itu Oke. yang Ngono lho. harus prioritas. Oke. Yes. Tepuk tangan untuk tukang son. Oke. Loh. Kok tukang son? Ya orang ini ya ora krungu. Ya. Ndak usah kesusu. Ki mau lak kesiget karudan to. Nggih. Limbuane engko nganti jam 3. Ya, enggak ngono rencana malah bar subuh. Apa apa? Ngadani sapa kuwi? Ini Pak Eko. Ayo. Niki sing dijenggleng sinten riyen? Sing jenggleng. Sing ngono. jenggleng ya awakmu kuwi lho. Oh iya sing jenggleng. Oh, wong wedok ya anu kopok. Lah aku sakjane ya ora lho mau waras kok sanding awakmu malah metu kopok. Nek Mbak Lucy ki ora kopoken, nek kupingmu ku lho sisian. Tur ya palsu kuwi. Ora sisian wong. Maksud apa palsu? Palsu kuwi, Mbak. Rene. Tenan. Ora percaya. Lho iki. Lho Mbak, kupingmu, Mbak. Iki kuping ndi iki? Iki kuping iki kanan, iki kerangan. Nah, iki kuping ndi? Kiri. Kiri. Lho iki kupingmu sitok palsu. Biasa lho iki. Biasa to iki. Ya. Lho iki. Anu yo. Oh, palsu kuwi. Maksud to? Palsu wong kene. Kok beda nyapa? Iki Anu yo. lah palsu. Palsu kuwi. Lah iki lho biasa, Don. Iya, biasa. Lho, biasa. Oh. Don. Anu. Lho. Palsu Mas kuwi. Sing palsu ndasmu. Kuping mbok otot Lho lah iya nek sambat lak palsu berarti kok. Su. Anda mam, Nduk, heeh. Iki relane masuk angin, teman. Mambian Bener. mayut Terus Wah, energik. Kuwi nek kon mencolot nu pinter wong mantan maling to kuwi. Kula kon mencolot nu pinter. aku tahu jenggleng mencol ramudun tau. Lho, mergo ngisor akeh wong, Mas. Kecantol kabel. Weh HP blok-blokane. Suarane. Stop. Kaya lelak. Kosik to iso. Banyuwangi ku ora kaya Sunda ngawur wae. Kadung Tangane rada dhuwur, sikile begagah, ndangak, mripate diguak. dibuang ke matane sapa aku. Diguaki ngene lho. Lerok kiwa Nah, ngono lho. eh. Iki lho sing sejajar to. Simetris lho. Kok kaya wong step. Tak contoni. Wah, ayo Mbak, jajal Mbak.
Gendeng Enak. sak Malang ujure. La ilaha Ya, illallah. ini. Ngadep rono, ngadep rono, ngadep rono, ngadep rono. Jajal toh. Tangane bekar lho tangane. Nah. Daplang. Kok ini malah kaya anakan jene menci. Ayo silahe. Nah. Nyarap piai. Lak balon. Nuswan. Hei, tuh. Apa ya neng jengglek ngosek kaya ngono kuwi. Penari iki gawe aturan ora sak-sake. Lho. Lah, aku lho, Pak Kluthuk jengglenge kurang sip, biasane mumbul ping 10. Jenggleng ki ngene lho, mlaku 1 2 3 4 5 terus Reng. tangan itu balik. Nah, terus plak. Ndase diuncalke. Engko lek bundas piye engko? Diuncalke iki diutolehke ngono. Ayo mlaku sik. Dek tak dek ayo. Ping pira? Ping 3. Oke, balik lah. Ayo. Mlaku. Ayo. Sing penting ndase iki obah, Mas. Lek ndase ndak obah, ndak penak. Pacak golu. Acak golu. Sikilmu lho. Lah. Dompo lho. Aku dadi gurumu ta. Dek, dek. Rampang botok, duwe murid kaya ngene iki. Ayo. Sik Mas. Kowe engko tak jotos nan. Kok karek mlaku kok dadak dompo lho kok iso. Yo, nah. Nah. Lah iki lho. Kowe joget ngono mau salah ngene tok apik lho. Lah iki sing dikarepe Pak De iki kowe nek wis adep-adepan langsung ngono. Ayo. Yo. Maju. Sing wedok ki nek dadi Mbak Nggih. sing wedok ki tangane ngene lho. Oh ngene. Lek, Ya, lah. ya, anu pitik-pitikan. Nah. Lah. Piye jajal balenono. Balenono. Di. Nyapa Le? Golek nasi krak di. Nyapa Le? Udus wedok wis nyerindel. Kowe iki ya salah. Kowe iki nek sing wedok piye muni piye mau? Piye? Ya. Sing lanang ndang nyaut. Kalau malah kowe kan wedok. Ayo, lanangane ndang masang ngono. Pianyu. Sing dhuwur. Tak ceritani, Mas. Apa ki? Uang ki budaya ya budaya. Terus Ya toh, seni ya seni.
ning kudu ngerti wujude etika. Jajal. Iki ki jogete adik karo jajal contohno piye? Ndak iso lek aku. Mangkring ngono ki ndak iso. Ngono lho. Dadi kita gunakanlah ketimuran adab. Gitu. Dadi Lho rungokno. sampeyan yo ngono, Mbak. Ora lek ngene iki. Oh iki jenenge ngene iki. Meneng ae kamu. Lah iya nyapa aku mau mundur lah penak ujuk. Sampeyan iki ngene lho. Kak Lucy. Apa? Ibu lenggah. Iya. Mbah Uti wonten. Wong wedok ki ya rada menjaga harkat martabat. Gendong ini, gendong ki tergantung asumsi kita. Ya asumsi ngerti nggih teori. Iki yo adik karo Mbak Yu ki Ngerti lah Mbak Yune kok malah nyepak ki ya ngopo. Lah piye yo penak. Ajarane adik karo Mbak Yu Oh, kan iya, iya. gendong adine. Aku yo adike. Ayo loro. Iki sakes kok gendong oke. Belum. Belum. Makasih. Ayo. Apa? Iku mah gowo apa to, Le? Apa? Gopo? Digonceng ngene kok. Ngono. HP kuwi sekmu getare iki 5,7 karakter. Oh iya. Layakno Layakno omahe seng tok ora tembok. Ayo. Dene ambruk. Apik. Mbah iki sone malah penak iki. Kaya alon-alon, rayu pemulihan kok. Iya. Bareng. Sik. Iki ben karo nyoro. Lan wedok ya suarane ya. Aja takon. Mbak Lucy pedus anu apa jenenge? Piti-pitian. Piti-pitian. Kongkonan nyapa to? Lho, Yo ben sakarepe dhewe nyapa to tak kongkonan. ampreh luwes ning seni iki ampreh. Luwes tapi ben sakarepe sampeyan nyapa ngurusi barang iki. Aku kan yo sebagai penggemar. Sebagai tapi wis ngene iki tokno ae nyapa tak ngurusi iki. Sewengi ra gegeran. Aku pancen demen ngurusi tentang keindahan lho, Mas. Urusan dhewe liyane nyapa. Lah wong dalang ki wajib iki dadi sopir kok. Iki lho sopire sapa? Dalang ki sopir, sampean ki penumpang. Sopir ki lek kernete sing apik, Sing dilut sapa? Arepe nyalip liwat tengen tok. Kernet ki yo penting. Lho, Maksudnya pelek nih sampean. Ora nyepelekne lho, sing penting aku ki penting. Sampeyan iso nembangi koyo Mbak Lucy ngene iki. Lho ora iso. Ora iso meneng. Sampean ki sapa ora? Ndak iso. Lah iya kok kongkonan. Ya meneng kok. Piye Mas Didik, mbok diwangi lho aku. aku ngewangi sing di omah sing bayari kono. Ora oleh dadi dalang ki minangka presidene pewayangan. Lah lek presiden kaya kuwi rakyate kaya apa? Ngene-ngene aku ya tau dadi pemimpin lho, Le. Ya dadi. Lho, ning desa aku dadi lurah, kepala desa ya tahu kok. Terus Ya kuwi dadi kepala desa. mbok tinggal. Tinggal nyanti. Nyalokne liyane. Desa urung maju nyalokne liyane. Tinggal kamu dadi lurah apa? Ayo. Tong benjut deh. Nganti saiki diilangi mergo Dilangi saking benjute nemen iki. Dilangi. Kok kidul kolor saiki nganti tipis kayak tempe. Saged aja anu. Iki barang iki ojo takon. Ojo. Sik. Bareng sik nada. Suara 1 2 dan suara 3 itu harus suara. Melu. Suara siji, suara loro, suara telu, Aku suara tekek. tangkemu. Kowe iki mbok rada menghargai karo sing ngarep ngono to, Le. Ya ora. Awakmu tak nggih adik-adik, anak-anak. Loh, Jajal. aku ya mau lek dadi anak bapak kok sampean iki. Nyapa sebabe? Betik muramu, Mbok.
Ngono. Laras itu. Musik. Bareng. Ngono. Ya. Jiro lu. Aja takon. Kok males toh? Aja coba. Aja takon. Nafas. Masuk. Aja takon. Ayo. Aja takon Panjenengan. Aja takon. Ayo, Ras. bareng. Bareng. Jiro lu. Aja tak. Balena, Sopo balena. lagi? siji Loro loro telu. telu. Aja. Apa? kabeh. Iya. Siji loro telu. Aja Ayo ada wong telu sik. Bisa enggak ya? Bisa enggak ya? Ji- Bareng ya? Bareng ya? Bareng ya? Jiro lu. Ya, siji loro telu. aja Lagi. Konangan toh. Konangan. nyapa. Konangan. Ku tak suwi kok lek nang mburiku. Sembrono. Sing penting wong iso nyuara. Muli ya muli tapi cocok nek larase. Laras ora dicocok. Ya. Wis ae dhewe wong telu ae. Dan menengo. Rasa melu. Rasa melu. Kok rasa Ngomongnya melu? kon menang. Melu benda. Rasa. Rasa. Lah nek kono rasa melu, lah kowe arep melu sapa? Melu aku lah. Kono, ayo. Masa gua. Tuh, Mbak Kak ya. Aja takon Susah yang bisa. Loh enak, telu loro siji enak. Tanah India. Ku mayare Kumyalare. Ku melaring. Iki suara dua. Suara Dura. Durameon. Ya. Taman Sari Nuswantara. Belambangan. Kumari Taman Sari Nuswantara. Mas. Kumari Taman Sari Belandang. Gelambangan sesek. Gelandangan. Gelambangan. Mas. Kumari Taman Sari Nuswantara. Abe. Terus kayak Mas. Loh kurang kok iso, kurang sagongan. Ampun. Ampun. Iki lek ngono, kepah kurang iki. Awi dewe kurang. Ayo Kang Warni, tak Ya. jaga-jagane Kang Warni Siap. burangane. Yo.
aja. Terima kasih matur sembah nuwun. Oke. Mbak Lucy iki sekmu iso rada berkurang. Pripun? Biyen ki 10 tahun yang lalu ki Mbak Lucy lek gelang lek joget nang ngidap-ngidapi. Pripun, Mas? Wah, joget nang ngantek menek terop biyen. Lho iki jenenge kreasi. Reaksi to. Ayo Mas Ayo diteruske. ya wong kate Yosua kok iso. Yo yo yo. Yosua. Ya kene. Coba nelongso Jaman di jaman rekoso urip pancen akeh kudune lausan Rini nama Mia Marini. gawe karo seneng Rini nama Mia. Karena yen dikongkon yo sing temen lah apa kanca ati Rini nama Mia. ora gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha wiwitan rekoso pancen klambi biru disawang kok saya ayu. Klambi biru yen disawang kok guyang-guyu. Apa kowe ngerti sejatine pengen melu awakmu? Yo cah loro iki memang dambaanku. Iya. Apik. Purwokandine ya apik. Iki ana sinden sing sesok, sing sitok gedhi, sing sitok cilik. Iya. Cilik, sitok cilik. Cilik. Iki ana sinden sitok gedhi, sitok cilik. Iya. Cilik. Nggih. Cilik. Cilik. Iya. Senajan bocah cilik ora gelem lirak-lirik. Bocahe disawang anten yen ro uwang ra plilak-plili. Kalau aku dekati, kamu memang wanita cantik. Yen disawang kabeh bocahe anteng irunge mbangir. Yen mbok lembangir, bocah iki terus cengir-cengir. Najan cengar-cengir yen wong lanang mesti minggir. Minggir, minggir, minggir. Minggir. Minggir iki piye neh iki? Ayo. Ayo. Minggir. Minggir ngono. Minggir ya. Senajan bocah iki bendina mangan, yen tak sawang awake lencir. Allah. Najan awake lencir, lengene cilik bokonge nyedit. Ayo. Dit tibane dit ayo. Senajan bokonge nyedit, bocah iki ya ora medit. Welok. Senajan ora medit, ora nakal gelem jiwat-jiwit. Ayo. Yen wis jiwat jiwit, bokonge nyedit terus kecirit. Apa kok iso kok kono? Kakek Mas, tidak pedes. ini mau ngada pemundut Mas. Oke. Pak, luntur. Luntur. Oh lagu lawas iku, Pak. Yen Yen luntur wentrane ora ngira yen luntur klambine. Kowe ora iso Ngono kok. tembang marai. Iya. Tembang iki Bisa- situasional. Luntur. Minar to. Coba minarmu sak pira Mas Yud? Mas. Kat. Nah. Kene ikone Kediri napa, Pak? Ikon Kediri napa? Ikon Kediri napa? Simpang 5. Anu nggon wisata yu, apa yu? Simpang Pagura. Minor. Wisata semampir. Biyen. Aku tak sama kamu aja, coba. Iya. Apa wis lali janjimu ning Taman Pagura? Kamu bilang setia berdua selalu bahagia. Tiada yang lain, tiada yang beda. Kamu pujaan saya. Dodeno wong ayu. Kowe gantilane atiku. Pagura, Taman Pagura. Yo. Aku tak sing makanan khas. Iya, apa Mas?
tahu takwa. Oh iya. Lagu ta dadi lagu ta? Oke. Tahu. Kok tahu ki kepiye to? Saya romantis to. Apa kowe ra kelingan kowe aku berdua mangan tahu tak aku. Marene dijak spontan nangil. Lagu takwa lak kepenak to. Mas. Aku malah iso ndalu. Mas. Ya. Anu mayor Mas, mayor. Mayor. Ayo Mas. Apa kowe ra kelingan nalika maem tahu takwa aku mengutarakan cinta dan tak ada yang lainnya. Tahun entek. Lah wong minggu ora mbok tenanke kok iso. Luntur lek dimetle dadi apa ya, Mi? Loh, lunture dadi anu Mas, nun pangapunten. Luntur rek diterusne. Dadi mbulak. Iki Dadi ngawur. deledek. Kuwi lagu. Luntur ki yen diteruske iso dadi lagune Mbah Surip. Oke. Apa? Loh iya no. Iki yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane tak gembel kemana-mana tak gembel kemana-mana enak to apik to gedhi to ireng to pengen ye. Kentes. Wah, ki luntur ki ya luntur kok iso. Ya luntur ya, Mas. Dik Ririn Nggih. sama Dik Takwa ayo. Mia. Lah ya Mia Takwa. Wah, apik jargonmu apik. Mia Takwa asik. Asik. Sembarang Mas. Ya. Oke, boleh. Ya. Awakmu Sikat. nyawang aku ya, Dok. Gila, bagus seram to, Mas. Jangan membuat seseorang menjadi nyopong. Bahaya. Lah dilem bagus mo. Iya. Mas Iya, Kliti sejak sampean koyo barongan. Mas Kliti. Tak jotos ya. Mosok rai kok barongan iki. Lah lek iki barongan bajine ning kene. Ayo. Wis. Oh, jale. Ya, Jale. aku disosio ya bengi iki aku. Hebat banget. Diteruske Mas. Langke to. Tobrut. Kene. Jaranan. Jaranan jarane jarane Aja muter-muter dok, geblak. Niki kula kenalne kali warga masyarakat Tosaren. Nggih. Neng dhuwur panggung niki jenenge sinden tobrut. Iya. Tobrut itu apa? Tobrut iki ditotoe panggang jlebrut ngono. Tobrut ki mergo bocah lemu nata brutu. Oh. Jenenge tobrut ki nata Tobat brutal. Ayo, Oh. wis iki keistimewaane sampean. Nek Iya. kaya aku wis biasa. Iya sayang. Keistimewaan. Iya, anu. Wis. Gelem ora karo aku? Piye? Lah kok kepalamu kaya ngono to, kepalamu. Lek kepalamu kaya ngono aku izin dulu ya. Ngapa, Mas? Lan jeding dulu ya. Nyang apa ning jeding? Aku lek ora pulang ini langsung anyang-anyangan biasanya. Wong kok oleh latah. Tembangnya ada dua, Mas. Napa, Bos? Pilih salah satu. Apa? Master mendem apa mendem wedokan? Mister Mendem. Master mendem. Nah, Master mendem sing piye, Mas? Deg-degan Ngaput nih. Mister Mendem. Aku dadi bojomu, aku gawe ku mendem. Ora tak gagas kan. Ya. Ya. Oh iki bojone Betul, sampean. betul.
Ya. Piye kok ge piye? Sik. Oh, golek omben sik arak sik. Oh. Arak bening. Kuwi arak tenan lho kuwi. Kak iku teh apuk iko. Aku ora tau. Iki. Arak ra aja buka wirang, aku ora tau ngombe arak. Ciu aku. Padha. Oh, ketoke kok sing mbok gawane anake dalang ding kok tekmu kuwi. Aku mah ditukane JPD iki. Ya. Ekspresimu sih anu ngene iki kemriyayinen. Kurang brutal Lah mendem wajah. kurang brutal. Ya kaya mendem lho, Mas. Kurang brutal, Bos. Ketoke ngene lho, ben ketok brutal tenan lho. Tok maju ngono. Dadi kowe totoke mendem terus mulai bandlok wayangan kudanan ngono kae lah. Iki brutal. Iki ora brutal tapi kademen. Loh, bandlok wayang. Ngono, jale. Lah nek enak ketok tili-tili to. Nah. Enak tili-tili ngono lho. Tili-tili ya kayaknya. Iya. Oh. Ya. Ayo, Mer. Ya, Jajal, kocape iki Mary sebagai Istrinya. istri. Aku Pak Yai. Oh, Sing ngandani. mendem enak kiai ini. Ya no, tak kandani tak kon sadar. Terus tak jak istiqomah. Istirahat. Terus istiqomah Wis diajak tobat. Iya, tak jak tuh. Iya. Ayo piye ngrasakne sik? Wong ngombe ra piye to ki ngono. Nah, Iki jos nari. nah ngono. Aku ora engkel aku mau. Aku tau dicamuri lancing muka aku. Sing anu, ngono wong lanang kok ora tanggung. Piye to wong lanang kok pengganmu mendem to, Mas? Sing kowe iki wong wedok ekspresimu nesu mergo duitmu dicolongi njur ditukokke ciu terus. Iki wong wedok sing halus Lah sir njewer kuping ya ora apa-apa. Ngono lho. Halus tapi Ngeling nesu. sing lanang kok. Jane piye to, Mas? Lah suaramu gegeden. Jaremu kon gede. Ngene lho, wong lanang jane karepmu piye, Hek? Rumangsamu. Wong wedok mbok ning omahe wong lanang sapa njaba aku kurang apa rumangsamu. Wong wedok kok ciri menje. Anu rada kenes ngono. Ya. Jane wong wedok iki, jane wong lanang iki piye to, Mas? Ya, Pak. Pengganmu mek mendem ae lho. Oh. Wong wedok ora kok ngoni beles. Oh iya. Bendina kok ora tau turu omah. Bendina ora tau turu omah. Kok Turu mesti karo turu sapa? njaba, heh? Kok mesti turu njaba? Apa aku kurang enak? Apa aku kurang enak? Ah ngono. Suwi. Jane ya wis enak. Lah ngono lho ora dadi Jos. layani iki Elek nyapa. wis ngene. Nah, ngono. Ngene iki aku Hei, wis kowe iki wong wedok iki piye wong lanang ben ra metu kok omah ngono. Aku tak susul aku mendem turu mengkurep ngono. Lah ngono kok ora mbok lumahne, Hek? Apa aku kurang Lah ya, rumah sama aku ki apa kurang gede to, Mas? Eh, Kowe Apa iki- kurang punel to, Mas? Iya. Apa kurang seksi to, Mas? Aku Mas, kowe iki mah. Mas. Kowe iki jane iki seksi apa kena stroke kowe iki jane iki. Enak ngene. coba. Meneng aku tak mendem aku. Wis meneng ae kowe. Wis apa kowe sapa kowe. Heh? Sapa? Mudin, Mbak Mudin. Lah mudin. Ah, Mudin. Omongmu Mbak Mudin. Aja mudin lah. Sapa? Ya paling ndak Anu ya, sesepuh Mudin. masyarakat. Sesepuh. lah, Sesepuh. Sapa kowe? Aja ustad kelaku aku sik rung bener. Sapa kowe? Heh? iya percaya aku. Aku tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Ora Sapa? Sampai aja gawe resah masyarakat. Bojomu mesake. Kowe nyapa ngurusi keluarga Loh, aku? aku ki entuk pelaporane tangga-tangga teparo, Ya. yen kowe ra tau mulih, bojomu njur mesake goleki terus. Lek ngurusi keluarga jotos ndasmu ya. Aku gelut ya. Gelut ya kowe. Ngapa, Mas? Ra tak kowe. Tak perok ndasmu ya. Aku Cetok, mantep, wong Pak. nyekel tali goti sing jinjet tok dhek. Lah duri kene. Mestine wayo sing dicandak. Duri ya. Mas, nek iso aja ngombe iki diselehke. Gak iso. Diselehke. Kowe Bojomu mesake kaya ngene iki lho. Lah iya. Jajal. Nek nganti ana gending Mister Mendem, berarti kingko nggih ngiringi sampean. Jajal. saya meneng aku ya. Aku pengen. Jajal. Ya. Jajal Mas. Loh, jajal. jajal sik. Aku wis kandhang cium merene cilaka. Aku wis mati men senyum ngomong. Hop. Hop. Cetok. Hop hop. Jas, Hei, jas. wong nuturi kok malah cuwentul-centul. Nek kadung penak lho, Pak. Sing Iki- salah pahami sampean. Iki ki nuturi Iki mergo ora nuturi, iki ceritane aku ngombe terus ngejak LC ngene iki.
Wong nuturi warung tul-tul. Astagfirullahaladzim, Mas. Kowe ngerti Bakal nuturi dah. Pentek telu lho. Cakemu. Telu aku. Telu ki mergo anjuran dokter sehari 3 kali. Ora, suranjan dokter iki peksi celudak kowe iki. Jarane kabeh iki wis kodrat. Kodrat. Ora tak gagas. Penting sesuk tuku beras. Ora tak pentingan bojo. Aku mendem kok gila to ya aku. Astagfirullahaladzim. Piye to, Mas? Auratmu adalah harga dirimu. Astagfirullahaladzim nuturi iku membaca dhewe. Gayamu tutar-tutur ngene kok mbok ciak. Kalah. Kali. Kuwi berdasarkan apa lho muni? Kisah nyata. Berdasarkan riset. Lah wong tutur-tutur kok salah ki ngopo? Wong enek salah ki kudu enek sing benerke. Wira prayoga lek nuturi wong mendem ra prayoga. Musrik. Musik. Yo. Karena takut sampean ki? Iki minuman kesukaanku ya. Kuwi iki garai loro lho Mas kuwi iki. Loro nyatane tangga kuwi bendina ngombe ya awet urip nganti. Ngono ki ndak apik ngono ki Mas. Bojomu ki kok apik ning ngono ki terusan. Ora apik lek ratuku aku tuku ya apik ya mbok. Mas Kluduk, fafiru ilallah. Lho. Ya, sapa iki? Apa iki? Fafiru ilallah. Iki sapa iki? Kaya pawang unta iki. Oh iya. Oh lah, kleru meneh to. Aku kalah karo awakmu to. Lah ya rene yo tak tuturi rene. Nah ngono tuturan. Rene yo tak tuturi. Wis lak mik wis kaya enak mik iki to, Mas. Tak omong. Iya nek sik bayi umur 4 tahun iki mbok pangku. Ya mik kuwi apik lambene iso crip. Lah nek kena contonge kuwi ya iso pedhot pentilmu kuwi kok. Ya disambung neh engko. Pokoknya tuh, Disambung engko. Mary ki ndak ukuran. Lah nek wong sing gak tek mrongos kok, gak tek mrongos, lah kuwi mrongos e. Lah ki begitu ngemet bisa cetil ngono ya. Bojoku tahu ta. Yo, malah di situ letak sensasinya loh. Sensasi mbakmu kuwi. Kamu itu Kowe iki pancen ndak ukuran lho, Mer. Ngawur ae. Kowe Kowe iki kudune ra ngono, Mas. Sing mbok ombe iki apa to? Ngene iki merugikan diri sendiri. Iki lho, sing tengen jas jus. Sing kiwa marimas. Sing tengah ki lho teh gandul. Ngono, ora nyenengke blas kok kowe. Ayo. Cek tempone kok kaya kekerasan to, Mas? Kurang slow ya, Pak? Kurang Anu, slow. Mas. Speedmu rada mudhun, Mas.
digawe 130 Mas. 130. Piye ku 130? Iki metronome ngono. 130 Bos. Engko tinggi sambuyonan barang Mas Sakina koyo. Ngono Mas Rijal. Sakina. Jajal Dok, jajal Dok. Ya. Wis. Urung. Aku wis kandha cium marani cilam meri wis mati jebel ngucapir sampeyan ganti neketer. Kowe aja ngene-ngene. Gini ya. Aku wis ngene-ngene aku wis bingung, aku wis jales gak kabar ngono kuwi. Lah ya ora tuh pangke mendem ae nganti ra kober didemok lho. Heeh. Kowe ra ngerti bojomu nyapo ora tau mulih. Lah nyang apa? Iki lho simpenane. Lho. Ya Allah, ya Allah. Yo, awakmu piye ning ndi dikek ndi dikosne ning ndi? Nyapa? Kamu iki. Lho kok kaya tekku. Lah rumang samur apa padha lho, ndek ngene mbok kopian. Meteng to aku. Sayang. Dalem Kang Mas. Oh, ala tibake kaya ngono kelakuanmu ning mburiku to, Mas. Lah iki ya bojoku lho, Mbak. Kapan rabi karo bojoku ki? Jelas no, Mas. Kleru iki dudu simpenamu ngono lho. But tanggung jawab, But. Oh, tak kira wae Buti. Ngene 250 pisan. Oh, Apa meneh? padahal diambung kok bringose nyoklok-nyoklok. Ora tak gagas. Bantu. Kula nuwun, Mas. Nggih. Kuwi sapa net to, Mas? Sesek apa-apa. Lagi malah bakal melon. Niki pesenanipun Mas Jok Kluthuk. Kala wingi pesen Hei. Lah iki aku cocok lah iki aku. Apa kok purun? Lah iki iso Eko iki adem ini gerakan. Gede dur. niki pesenanipun Mas Kluthuk yang agak berkulit hitam. Iya, Oh iya. Dadi niki pesanan Mas Kluthuk, sepurane lho, Nduk. Ya. Hanya gulane Kluthuk ya ngene iki. Piye to Mas karepmu ki? Bojomu nek pira sakjane iki? Oh. Yo. Oh boy. Bel. Masalah. Masalah. Wah, aku iso cur aku. Wah, Mas Apa lho ki? Kluthuk, Dalem aku wae saya. wis ditransfer lho iki. Piye? Wae nyuntikne susu. Nyuntikne bekong. Oh boy. Kok sampean malah ngeboti sing kuwi to, Mas? Apa kurang gedhi mah kuwi iki deloken to, Mas? Aku ya gede lah, Mas. Pop. Pancen bengi iki kompetisi ASI jadi. Rumangsamu apa sosialisasi stunting nopo kok? Mangsane. Anu Nduk ya. Napa? Sayang, sepurane aku rasa milih sampean ya. Lah, Aku ngapa, tetap Mas? milih iki. Gedine Sebepe? pancen gedhi dek sampean. Ning kita ing ngisor padha dawane. Tapi tak lomba lho, Mas iki. Wis, nek pancen kowe ra gelem, tak ulihne ning omahku wae ya. Tak penane. Engko bojomu piye? Loh, Bojo sing endi? Malah justru malah kowe ngene iki ndak beresiko. lah mula kuwi tak ulihne ae. Yo, mulai ya, Nduk. Ayo, mulai. Iki gawe dim lho. Sing penting mulai. Ayo, kene. Woi. Ya, Klik. Hop. Ya, Klik, lah kok aku ditumpang niki kene to? Rasane sok mak gedul. Ayo. Anu, Dok. Sesuk aja mulih bablas ngene Mas Iko ya. Tekmu dingge percontohan kenong kethuk apik ya. Ambemu. Hei. Lah cukup aja. Iki arep dikawin sirang karo manuk. Cucak apa? Ya, dingge kenong kethuk. Anu, sik temen-temen administrasine Mas Iko mbri kene ya. Nah, wis kene. Asim dia Asim. Wis tak kandhani to Sim ndang nyepak-nyepak ning ndi lho Sim. Aja anu.
Kowe iki lek mlaku ngono tak omongne anu lho, bolone lho. Sapa? Pade Kamto lho. Yo. Yo. Yen wis mari kaca-kacane pamit saka jangan tinggal. Selamat tinggal kancaku laran rukal dongano kuat mendem kuwis ora kumat. Iya. Oke. Dan Bengi alhamdulillah iki Pak lho, Eko. Mas. Ya, salam saya. Nyapu aku ngejak dulur-dulurku waria ngopo. Pangapunten Mas. Nggih. Hanya untuk mengedukasikan. Nggih, Mas. Waria bukan momok, waria bukan salah satu orang yang harus kita sisihkan, tapi di kalangan masyarakat umum waria juga umat Gusti Allah. Mula Nah, selalu iya. utamakan dalam hubungan silaturahmi yang baik. Kula niku teng Surabaya melu ludruk. Ya. Tulung Agung melu ludruk. Dadi Lodrok Budi Wijaya kula suwi riyen. Ngendi niku? Budi Wijaya Jombang. Jombang. Mojokerto. Nah, Karya budaya, kok karya budaya putih, Mega Budaya Mega Budaya Surabaya. suwi. Nggih kumpul kalih arek-arek niku. Nggih, nggih, nggih. Saking kula mbiyen ora dadi tandak, Mas. Wong mergo niki nggih panganane tanda. Cara aku biyen dadi tandak. Ayo pur. Ngene. Ya, Dik, Bri. Iya. Tak dipuri tak spot ya, Bro ya. Iya. Mas. Rin. Sik Rin tenon aku Rin. Tutup ya. Langit padang ganti mendung, kangenku. Mbak sepati piye? Laguku sing anyar iki. Iya. Langit padang ganti mendung, kangenku neng kowe ke ora iso tak bendung. Asik. Saya. Saya tuh neng G, neng D ngono lho. Yo iki jeneng sop ora? Aja mbak seneni. Sop. Coba. Loh, ayo ora mbok spoti to. Jangan mbok spoti. Puri. Kan bocah kadung ngadeg kok iso. Lu ngono laguku ya, Pur. Nggih. Suwira peduk karo sampean. Aku iki kangen karo kamu. Tapi kangenku iki hanya saya ungkapkan dengan lagu saya. Oke. Pokoknya tetep lagu iki. Langit padang ganti mendung, kangenku neng kowe ora iso tak bendung. Kadang anu ora tau ben-benan ora tau. Mai, weleni tilaras ki beda. Se. Ya, jajal. Nah, ngono. Puri kadung blarap kok iso. Iya, aku kadung Mayor. menghayati. Kita lali ya. Suwe ben. Abad, rasane uripmu abad aku. Minor. Latihan maca apa wis? Aneh ya. Gumlepate godhong-gedang. Kasane ana ben-benan. Lah kok kowe ora nyandak lho kok iso. Ngene lho dicekel tangane. Nada dasar mayor, Mas. Biasa. Nah, cene sepinten. Nah, kok aku muni pisan nak penak. Arek-arek ngono lho. Ngarane jan kanu. Ka iso. Iringamu iku kudune ya sing kecer tok ngono kuwi malah tanpa laras. Tembangannya apa, Pur? Lah iki lho. Pur. Kenapa? Enter pamundutan mboten? Kayak Loh, enak, ndak bebas. ada. Wis ki sarene rane pamundutan, minggu neh balik. Loh, kok lungguh kepiye to? Sik to kita bocone, Mas. Kanca-kanca komunitasku ya sing padha sik. Oh ya rawuh. Sik mantau. Pak Keong CS. Aha. Ya Ahmad Arifin. Ki urung tak waca mau mergo ya situasi dan kondisi. Iya. Ya. Terus Koko, Mbak Yati warung Mbak Yati warung ya Kang Koko. Ya iki
Ya Ahmad Arifin iki wis tak waca pokoke Ahmad. Ya. Yo, tembangnya apa? Anu. Oh, nderek. Spesial anu wae, pamundutan sing urung dipenangkani. Apa? Kanggo kowe versinya sampean coba. Ayo. Oh, kanggo kowe Iya. versinya aku. Perempuan. Ayo kene. Sing sepiro nadane Mas, engko lanang wedok ngono anu. Oh, beda. Beda, Kalau ya. perempuan M. Oh iya. Kok iyani apa to? Lho lah iya wong wedok mesti M. Nadane. Anu, Jal. Aku Jal. Ya. Aku Jal. Tembok kangen Jal. Kanggo kowe ya, Nduk. Lah. Makasih, Nduk. Iki nggih pangarem-ngaremipun Piyayi ngriki. Iya. Iki Mas Agus ngersake gelang alit. Gelang alit wis diaturake lho, Mas. Oh, ampun. Nggih, sing Mas Lodok tetep lenggah ngriku mawon nganti gara-gara mungkin. sing nyanyi anu Mas Mbak Lucy langsung lho. Lho, nggih. Ya Mas. Sampun. Lah iya, iki kok sik enek aneh berarti. Dalange dangling. Enggak mirengke. Ya. Jenengan ki ngandani apa nyuwun? Iki priyaine Oke. panjenengane WA. Oh Ya. gini. Sing gelang alit iki sing apik, mau sing ditayangne engko terus direplik-upload lang. Udah. Empun lho Mas, Mas Agus iki sing tindak riko. Nggih. Iki karo Pak Tony. Panjenengane iki ya wah iki seksi repot iki. Amin. Ya. Oh iya, Bos, lali kula. Enek kunci sepeda motor ilang, liwat ketresut ditemu kali dulur-dulur. Mbok menawa enek sing kuncine ketresut. Oh, udah. Iya. Wonten. Yo, Ranger. Ini. Rek ayo rek. Lakone kunjungan. Dinda, Ranger sama Dinda. Ayo cak. Malam minggu. Sapa ngerti nasib awak lagi mundur. Nah, karo Aku nih, Nduk, asmamu sinten? Dinda. Apa ya? Aku kayak sak krebetan lho kayak kelingan nom-nomane sapa ngono. Sinten? Anu kayak nom-nom lho. Awakmu ra roh, aku mendino kumpul kok. Lah. Sak klebelan kayak nom-nomane Mak Romlah. Sak klebelan. Biyen yo kene iki biyen. Romlah sapa ya? Iya, doan lho. Sapa njajal? Lho, doan madhepare lho. Ya ra. Apa nih? Sapa? Romlah sapa ya? Romlah sapa? Ora tuane. Dile. Jajal. Ayo, tembangnya apa, Jel? Ditilah kayak sadar. Asline apa, Dak? Apa, Bos? Tembangnya apa, Jel? Karo Sing anyar, lagu sing anyar. Dinda. Apa? Kusuma Wijaya. Kusuma Ya, Wijaya. ya. Nggih. Apik iki wis. Kowe nuansa klasik. Ya. Ya. Ya oke. Iya kan Mas Ya. ya? Heeh. Wis ya. Sapa kok Kang Mas sih? Aku lho. Ya kan Mas ya, ngoten Oh, lho iya. nderek. Ayo, Dik Romlah. Kuwi amen gering nggih mek mangan ae Jel iki. Iki cara Kenapa, Pak? cara manuk jala uren. Aduh, Yung. Ya, ya. Ranger karo Dik Romlah. Dinda Romlah. Mas, iki sampun sawetawis dangu nggih Mas. Guyon-guyon gojek-gojek ya. Siap. Muga-muga dadi srana panglipuring penggalih sing baku panjenengane Kanjeng Ibu Dinayana sak keluarga besare kali sing sambi kala mboten enten alangan setunggal. Amin. Awake dhewe lek enten keluputane nyuwun agung sing sambi Nggih, somo. pamuji kula Nggih. ingkang dipun jangkah Ibu Dinayana sekeluarga dan tim suksesnya dari jaringan aspirasi masyarakat. Insya Allah pejabat dekat dengan masyarakat pun akan semakin diangkat harkat martabatnya. Mula Amin. matur nuwun Mas Eko. Insya Allah kapan-kapan panggil malih Sanes ya. wedal mak kempal sarengan. Amin. Mas Luluk. Kula biasa muga-muga sing nanggap selamat, sing delok selamat, tangga tepalu selamat, sing dodol selamat, tukang son selamat, kabeh selamat, pinaringan selamat, berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Sukses untuk semuanya. Ayo dok, terus Matur laku nuwun, dok. matur nuwun.